Wayah adem-adem nek ra duwe jaminan yo bagaikan sayur tanpa garam. Lah iki aku ape gawe martabak tapi kulite ora usah direndam nganggo minyak, hasilnya wis sangat-sangat bagus yo enak cah. Lah iki kanggo bahan isian iki ana wortel karo kentang, terus tak irisi cilik-cilik kaya ngene iki, terus tak godhog sedelok wae. Lah nek wis medhuk kaya ngene terus tak entas, tak tinggal gawe bumbu. Lah iki bumbune cukup bawang putih sing tak goceki, terus tak rajang, tak gongso nek ambune sewangi terus tak cemplungno wortel karo kentange. Lah iki mau tahu karo endhog sing wis bar tak orak-arik tak goreng. Lah terus tak kei saos tiram karonan bawang pre karonan uyah. Wis iki terus tak masak nganti mateng nganti kolot kabeh. Lah nek wis mateng terus disisihno dimber adem dhisik cah. Lah terus lanjut gawe gawe kulite. Lah iki kulite iki tak siapno bahane wis tak tulis nang jero video. Lah mari ngono terus diucel nganggo banyu. Lah kanggo banyune iki nek ngucel sithik-sithik dhisik ya cah. Lah nek wis kalis elastis kaya ngene terus dieser-eseri karo mentega dhuwure karonan adahe sing dienggo gawe diemno iki cah ya dieret-ereti. Mari ngono terus didiamno ditutupi serbet kaya ngene selama 15 menit. Lah iki setelah 15 menit terus diucel-ucel meneh. Lah adonan iki wis kalis elastis. Lah mari ngono terus tak jupuk sak cuwil ngono wae adonane terus tak giling-giling. Terus tak iseni karonan isine mang cah terus dilempit kaya ngene. Lah mari ngono terus digoreng ning nggone jero minyak. Lah iki nek goreng genine ya cilik-cilik wae ora usah gede-gede, iki digoreng nganti mateng. Lah nek wis kuning kecoklatan kaya ngene iki berarti tandane wis mateng siap dientas cah. Lah iki lho martabak isi sayur sing rasane ya bener wituk tenan, lalape karo lombok, cocok dipangan pas hawane adem-adem kaya ngene iki lho lur.